Matur sembah nuwun sepisan malih awit donga restu saking panjenengan sampun kepareng rawuh. Tertamtu sepisan malih mugi berkahi dumateng keluarga agung panjenenganipun Bobo Sunawi kalian Ibu Barmi alam rahmat sak keluarga kalian sak putra wayahipun. Tertamtu dalu punika sowan kula lan panjenengan sami mboten sanes atur donga dumateng ponang temanten kekalih Mbak Trias Amelia Putri ingkang kadhawaken kalian Mas Singgih Budi Prasetyo menika putra saking panjenenganipun Bapak Waskita kalian Ibu Hastuti ugi micil saking tlatah Buju piyambak. Atake angger liwat kene dincup ngono dadi. Teriring doa mudah-mudahan menjadi keluarga yang bahagia, keluarga ingkang langgeng satemah tuwuh keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Sampun samatu ing gati sawi going diri sedaya para panjang kuyung dalu punika saking keluarga ageng Mandiri Video Syuting. Ternyata malam ini live streaming ingkang boten saged mirsani wonten ing papan palenggan dinten menika. Monggo saged mirsani lumantar stasiun utawi pesawat teleponipun piyambak-piyambak. Monggo enggal kawitan pramila kanthi atur sugeng dalu sugeng pinaraan saha sugeng pepanggihan kalian yoga laras campur sari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Epot para swan ngarsa dalem pembunden kula ingkang kinurmatan nuwun ijin panjenenganipun Bapak Sunawi sakeluarga boten sanes anggen kula lan kanca derek hanyeng kuyup kawontenanipun adicara dalem punika nuwun ijin Habis Sudopromo Dimas Mbak Yuru Trias kalian Mas Singgih mugi kanthi atur mugi dados keluarga ingkang bahagia sakinah mawaddah warahmah. Ae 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 hey hey katuran sugeng makarya lan matur sembah nuwun kadang-kadang sinuman ingkang dalu punika nderek makarya sesarengan sugeng makarya mugi tansah pinaringan kelancaran kantos titi paripurnanipun adicara. Hey Mandiri Video Syuting sampeyan oleh matur sembah nuwun kanca-kanca ingkang saking Java Audio matur sembah nuwun. Kanthi nyadung sih kawelisaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tertamtu dalu punika semisal ngaturaken sugeng pepanggihan kanthi berkah ingkang sampun kula lan panjenengan tampi awujud kabagas sarta kesarasan. Sehingga dalu punika kula lan panjenengan saged makempal manunggal nderek mangayu bagya nuning nggih pidalem ngarsa dalem panjenenganipun Bapak Sunawi kalian
sak putra wayah mugi sak keluarga sak kula wangsa ingkang dalu punika kagungan kersa Hamisuda Krama utawi Hamala kramakaken ingkang putra putri kang kinasih Mbak Yutrias Amelia Putri ingkang kadhawuhaken kalian Mas Bagus inggih Budi Prasetyo kanthi pandurung pandonga kula lan panjenengan sami mugi andayani tumrap keluarga Mbak Tias kalian Mas inggih dados keluarga ingkang bahagia keluarga ingkang langgeng keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kejawi saking menika panjenenganipun Bapak Sunawi dalah sak putra wayahipun paripurnanipun kagungan kersa ing samangke mugi tansah manggiya kawidadan manggiya karaharjan tebih ing balak cinaketaken dening wahyuning Gusti mugi tansah pinaringan dirgaya suwa saengga saged momong dhateng putra wayahipun boten kata lumpen ingkang salajengipun ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng sedaya para pilenggah utaminipun para sepuh pinisepuh ingkang minangka dados pangemban pangambating praja ingkang mapan wonten ing tlatah Desa Bucu boten langkung kunjuk taklim dumateng ingkang kinurmatan Bapak Petinggi dalah sedaya jajaran staf pemerintahan desa ingkang tertamtu dalem menika sampun paring idi pangestu pramila mugi kanthi donga panjenengan sami adicara dalu punika saged lumampah kanthi boten wonten alangan setunggal punapa ngantos titi paripurnanipun adicara. Sembah kula ugi katur dhumateng sanggihaning para sesepuh-sesepuhipun agami, sesepuhipun lingkungan ingkang tertamtu nderek mangayu bagya biar wali ngaturaken gumi panuwun. Sampun samata ing gati sawiga ing diri dalu menika ingkang badhe marak sowan ngarsa panjenengan sami badhe ngaturaken panglipur lumantar lagon-lagon campur sari ingkang sepindhah badhe sowan wonten ngarsa panjenengan sami Ica Rosmala Trika Wulan dari Yoga Laras jaranan jaranan jarane jarana beci jaranan jaranan jarane jarana teci sing nompat doro bei sing ireng para mantri cek cek nong cek cek nong cek cek gak tinggal mencorong tejane lamun Cinondro kurang condro luwih warna menawi kesamang saking katebian mencorong tejane hanya dolanan adidening sunari rembulan ing tanggal 15 serodok mepet rene sithik nduk wonten taksih kekalihipun ingkang badhe ngaturaken panglipur wonten ngarsa panjenengan sami Rena Kansa Sinta Aulia Yuka Laras Epo Tepo kalih 3 sekawan ingkang sampun samapta ing gati sawiga inggih badhe atur panglipur wonten ngarsa panjenengan sami langkung-langkung keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sunawi dalasan keluarga monggo sinarengan mandiri video syuting Java Audio Yuka Laras Campur Sari Epon iyo iya Mauta nalika samono lampaira sang Bratasena kadidening swantening geger Jawi pagelaran campur sari Yoga Laras iya ngono ning jangono Guru Dono, bukan disusul
Iya. Ya oh oh, ya oh oh. Tinggal Brotosin munggah gunung ugeng jurang Opati kayu bung susu ing angin yuk kalas atur nambah yuk punjuk dewatuk sandaning para rawuh kampung Supawana Putri hebat jangan Iya. Lampairosan Brotosin kapiarsa lumantaring legon pambuka
Sinarengan yuk kalaras semisal malih kanthi atur sugeng mirsani pagelaran campur sari yoga laras ye
Matur sembah nuwun.